Laras kalau sambatan. Endi Pro Audio Sound System asik. Kudo Marsudi Budaya. Ayo. Yo alah. Amor wani amiliti hana uti rekilani kales kodo Hobbo sumara sakarsa ning yang tumita amo sadermo lelakon kauri tan bisa bali Nasti janji maning jajanto tuhu musti kaning putri lilano kang mas bisa tan lami sing rasa
ya ya. Yo ya. Ya. Oh ya. Iya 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 iya. Haya. Ayo. Iya. Selolo. Hoyo. Iya.
ya hoi he he. Ayo. Marsudi budaya, marsudi Kesenenganku lho iki. asli lho. Slo lo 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 lo. Ya. He a he a he a. He ya he ya. Ya. Oh, lala. Saya cari manis kota lagi. Saya cari manis kota lagi. Saya cari Panen kembang Oi, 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 oi. Saya cari manis kota lagi. Kurang manis. Oh ya. Oh yeah. Yo yo yo. Pan Putih-putih neng kuburan putihan Gondal kandung neng pos rondo Kuwi jenenge kondongan Setopan bagi hijau Pocongan aduh Waduh penake he Waduh senenge Waduh penake Nonton Jatilan karo bojo iya Bojo Marsudi budaya ayo lelo ayo se dikasih cium jamono jarum manis dikasih jarum meniti wong manis mana rumahnya jangan jarum wong manis dikasih jarum super wong manis dikasih jarum meniti wong manis tandanya sayang oh ye yuk
Aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Sampai pedot. Ayo bun, ayo. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Oh yeah, yeah oh, say hey oh, iya, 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 iya. Ulane somo lure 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 ulane somo naja cilik atone kopo entong ire koyo pira-pira ira-lire koyo pira-pira sing dilirik bojone kanca. ayo, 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 ayo.
Selolo he a selolo he lolo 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 jauh di awang-awang kari-kari mode jatuh kayak kawiran suku nada rao suku nah kurios kari-kari bukan kopi karinya aku bisa jauh di kararana kari-kari mode jauh kayak kawiran suku nada rao kari-kari kuriran hari suku nada jajali padu panggagana belakang sakti Indonesia Jaya padu jajali padu panggagana penyambang sakti Indonesia Jaya selalu hae Panggagana berlambang sakti Indonesia Jaya padu jajali padu pancarona berlambang sakti Indonesia Jaya oh yeah oh yeah Latala, ayo. Wait. Iya.
gamelane menyala telakku. Oh oh S oh S oh S oh S. Pada hari Minggu ku turun ayah ke kota, naik delman istimewa, ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kursi yang sedang bekerja, mengendarai tugas supaya baik jalannya. Tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak suara suatu kuda. Tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak suara suatu kuda. Menyala telakku. Hei. Yo. Rambore jarane mlayu ngidul sing numpak bocah gundul kalor ngidul bawa gendul. Re jaran ore jarane mlayu ketan sing numpaki Abdi Sultan kalor kidul tunggang jaran oye. Ayo nih. Sigra jumaka jaga prawadya bala atur kapyarsani tanuragan sejati weteh wujud ing mring satriya tama. Lo he a Dendeng kentang deng sambal otang tang kakang mendayen mendak ulung-ulungan bengowono kecipir wanmu kembange awe rawa-rawe temanten ketemu sore dendeng kentang deng sambal otang tang kakang mendayen mendak ulung-ulungan jenang selatan dendes mawi kalapa awe awas etoko macam lika kabulo. yo ayo hey wow hey ha ha hey Tenan Mas Jarot, Mas Ferry, bundaku Mbak. Aduh aku kurang kenalan kok ya. Ini namanya Mbak Vita Oh, Mbak. Lalen. Oh, beda. Mbak Vita siapa? Mbak Vita siapa? Vita Selinda. Oh iya, Mbak iya, Vita Vita Selinda. Dipacet kenapa nih Mas Jarot? Oke, derek Yeah. gandeng menika Mas Ferry kalian Bunda Meti dumugi siang momboten ngasuh
Mboten ateges ngampil kemardikan nggih Mas Ferry. Kula kali Mbak Ika Sintia riyen tak anu riyen nggih. Iki cedhak jebukan ora cah kathek sesek. Pak, rada geser, Pak. Nggih, Pak. Kula ki ngejob ping pirang-pirang jatilan kok gur diumani kutuk pe cah. Nggih. Iki janjane apa to? Malah ogrok sate lur iki tegese. Nek rumah sakit garek milih. Sing endi? PKO apa jebukan? Patalan, PKO dekat ya? Dekat, terdekat. Ika ki ngeget-geti, ayo foto-foto kan tak kira ngejak foto ronsen. Jebule foto. Foto selfie no. Halo Pak Dukoku, ya Allah Pak Endi Duko. Pak Duko? Jan, iki jenenge komplit Mas Jarot. Lah kepripun? Ono Pak RT. Pak Ono. RT ada. Pak Duko. Pak Duko. Nek arep rabi gampang. Mergane sak dalan. Oh, tak kira lek kowe ketukup. Pak Duko menika Pak RT, sing ngasta bonang menika Pak Belas, kek sing kempul Pak Likur. Nyanyi ya nyanyi. Anjir, dikasih lagu aja Pak RT. Lagune gayeng napa halus? Gayeng. Gayeng. Iki ya bayaran ya gayeng asik. Asik Ya. ora sah bahas bayaran. Neng kene iki sing jenenge sambatan ki ket saka sing rewang tekan sing nyanyi ki sambatan. Lah wong gamelane ki ya kok Lah ya makane kuwi. Neng nek sesuk ngantek ana danane luwe ra ngejak aku ha. Oh, kebangetan koyo ngono ki Mas jenenge. Arep tok ngapakno? Semene iki tak gulung kabeh. Ngono to. Ayo. Gua nggak mau deh dong. Alah. Ayo nyanyi selain Geng, Mas. ngono. Lagu aja Pak RT, lu teng Asmara. Wong mesti hadi rondo iki. Ya kan sesuk ta sesuk. Ya. Alah, nek wong Bantul ki ayu-ayu bagus-bagus ya. Nek aku wong Sleman ora ngono. Lah aku wingi ning Gunung Kidul melu joget dipupuri mah kelawu e. Abu-abu to. Rupane kok beluk ngene iki lho. Manusia asli yo Takana RT-mu wingi sing gameli jate lagu kuwi ya. nyanyi ora. Yo nyanyi. Wis gendang yo. Jolotong marah kok jolotong. Yo, dados. Yo. Laras, bola sama. Yo, alah. Ada Ika Sintia. Ada Bu Meti, Mas Ferry, Mbak Jarot Meti. Tugas. Oh. Beh. Jarot. Aku wis coto nih. Aku butuh go pempes. Masuk ge. Saya suwe, saya rasa ruang Adan mung tansah anggadah Aku samar yen sliramu ra kelingan Lumpur deh. Yo, mung bagus sih Andi kopi dan semuanya baik. Aku tresno karo kopi. Negatifmu saya gawe lara iku ra prayoga. Ayo Mas, ayo. Ora bakal mundur aku ora bakal layu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno kudu bodho nanging yuk iting asmara Laras bola sambatan.
bergoyang bersama artisnya Jawa Timur. Ikat di sekop, ikat di kokok. Oh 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 oh. Dan sikat Seperti tok ganjel tok ganjel tok ganjel. Rondaku iku prasetyane ati kadang tresno ning sliramu ngomong bagus tak Ati katon ra bisa ilang. Saya suwe saya ra karuan. Nadyan ngomong tenan saat dadak. Aku sampean yen sliramu ra kelingan. Sikap ngomong bagus Hey. ati hae tapi cara semuanya baik aku tresno karo kowe saya gawe lara iku ra prayoga ayo mas ora bakal mundur aku ora bakal maju ya durung rane sliramu nek tresno dudu bondo nanging lumiting asmara ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara bocah lara legi ngejot ah iki koyoke Hei. ora ampun ora ampun sik ora Sik. sik menang sik ora kowe do di masalah apa Lah janjane aku ya ora ngaroke kuwi lho. Dumele teko wak dhewe wengi disiksa kaya disiksa kaya ngene iki walah tuk ora iki nek ngene iki jan ngetarani nek ora tau pentas ya ngetarani tenan ya ngono kuwi oh iki ketara mata Je, lalagon apa kemaumek? Oh iya, lungiting asmara sampun katur. Mboten ateges ngirangi pakurmatan Bapak Ibu tamu undangan menika wong namung gegojekan kemawon. Mbok bilih kersa nyawiji utawi nyawek. Nggih anu, maksudnya request lagu. Ibu ngersake lelagu napa? Lagunya apa, Ibu? Songgo Ibu. Sigar, Mbok Yoko. Sigar. Sigar Ibu. Kersa lagu Sigar. Sigar. Oh, sigarnya apa sigar? Sigar niku dibelah. Bentret, pecah. Bu, alhamdulillah. Nek ngono kuwi ya Allah. Kira kuwi. Kula niku cek namung ngerti lagu. Mau iki lak yo guys mbaten to. Aku wah ki bapake ngetoke Bu, dhuwit ngono lah yo ngersake lelagu napa kula mboten Bu estu Bu Mang Panglet Wiyaga kula niku nek disawer niku. Wiyaga wis jujur masale Mas. Aku kira tau yo cah sing jenenge nampani saweran. Gelem to. Gedene tak nggo jajan apa meneh cilike tak nehke wong kira tau. Aku ki lebih suka sedekah. Heeh. Carane Ibuke utamakan. Wah, asik. Mergane bapak mbok wis ra ndek wong tuwa. Bu, ini lho. Alah. Bu. Bunga iki tenan to. Bu, kula ki cak isin lho, Bu. Nggih. Menika tak salaman malih. Ngono kuwi. Wangi. Wangi to. Lagunya apa? Sigar Ibu. Manut. Kurang sigar. Kersa. Apa pupu sing nelongso? Oh, menika Bu Oh, Lurah. Bu Lurah. Wah, Walah, salaman Bu sik. Lurah. Ben dadi lurah aku ya, So. Lurahmu kowe bangkrut kok. Loh. Kan wis ana Pak Duko, Pak RT ngono to. Nek kowe dadi lurah kaya ngopo? Tak tanggapke jadlan bendina. Nek ora malah rakyatmu kok jangir ning lenggah. Ayo lagunya, monggo. Sigar apa sesama Bu Sedeng? Sing wis digarap dulu ya. Oh iya, yang derek-derek. apa? Ha iki lho jolodong iki. Mbak Bunda Nyenen Meti. kemis. Bunda Meti. Aja lho, Bu. Deloke polahmu iki lho, Rot. Nggih, pokoke menika kula nderek ning kuyung. Mugi-mugi ndadosna amal jariah panjenengan sedaya nggih Bapak Ibu. Amin.
Ya, apa iki sigar? Oke, sigar dados yo. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas meninggal lunga waktune boten tepat lagi bunga-bunga nyawange sembuh wis dikon lali kalih sigaret ati melek sayang aku sing berjuang di petake Untang panting penra kurang dapake sampeyan ninggal sayang tanpa mikir ke kabeh sing wis berjuang kangen ingati caramu mlaku kangen ingati caramu godho aku tega-tegane saiki ati mbok sigari ayo mas ayo saat indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega mendua bertahan bisa bertahan hatiku nyoto kalang kali masa lalumu kangen ingeti caramu mlaku kangen ingeti caramu beda ati tegate saiki ati mbok sigari yo indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega jerone wis saling padha ngertine nanging ning apa kok rambok bertahanke tipise pertahanan atimu nyoto kali kala masa lalu Sampun. Gitare rumiyin Mas Jarot. 3 2 1. Kuda Marsudi Budaya. Iya. Oh ye. Yo alah.
nono pamit mulih pasti kula yen dede jodone mugi ing dalan dosule wong kang bisa ngladeni sirane pancen abot jroning ati ninggaliko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sak kermo kelam mong samene atur puji karya raharjo sapukure aja lali asring kiring warta Hehe haha hehe yo ayo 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 li penonton Adela yang ada di panggung VIP harap jangan tabur waduh jatilan dewi ayo pawangi ayo dati ayo iya jos kosong elong lumong suarane kendali laga tepung imbang konang pendir pembicaraan memusukan kagungan jawi pasukan tanu seni jadilah kono bagyo kondu sono mugi manggi basuki ayo iya Pos kumandang ing angkasa kalungkung suarane kendariel ketipung imbang konang pendhe palibalan pos kata kesetian jabi masuk kata sedihah dilan Brahmawadya lan busana mugi bahagia basuki oh ye iya
gunung-gunung sinawan katon asih sore gawe tentreme ati. Oh iya. Oh iya. Lera-lere ganti gawe. Yo. Dodol kae mulu walayangane kontawarna boleh jane bang padatan becike wah kumpul Kaya Wait. Iya. Hihi haha Oh ye. Ye.
liwat angin sore titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirane gelem sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali rembulan ing pelataran saya gugah ati kangkas maran kamu sing tak tresnani oh yeah kok sifat cai iki mau nyeneng ke RT iya ayo Lar yoi ayo yeah, yeah. Yuk habiskan yuk. Aku wis ngaku salah kondo sanyatane seko ati ramong seko lambe gedhe sing nang ati enggal disirami yo ben adem kaya dek wingi rote-rote melati benang Pas papa tansah ngeleke
ronce-ronce melati benange lawe pupos klopo tansah eling Nganti rondo aku isih tresno kowe senajan ono sepiro gede akeh najan ono sepiro akeh godane oh ye iya Ayo. iya Ayo. Kasih jariknya. Ayo. lo kalau iya Yen nontono wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mung sak sine dhewe
tiwas betawa larane nanging apa sejatine ora liya wong awake dhewe. Sandal kayu jenenge teklek. Melek-melek cahayu. Ayo. Dateng para pamirsa ampun kersa kondur tasih wonten setunggal bapak ingkang boten kalah saenipun. Bapak putra putri panjenengan sedaya saking KMB ingkang samangke badhe keselan gedruk saking WKG. Pramila ampun kersa kondur rumiyin. Amung saderengipun sumangga kita ujug donga sesarengan kagem kru